kandha neng awakmu aku iki wong sing kurang mampu pikiran dhisik yen seneng aku alon-alon wae ora usah krusa-krusu bukan maksud hati menolak cintamu nanging aku iki sadar diri mergo wong tuamu sing ora setuju kowe kegandengan karo aku wong tuamu sugih sembarang duwe apa sing kok tuju wis mesti onone yen aku iki anake wong ora duwe urip mung apa anane mumpung durung kadung kowe tak kandhani supaya besuke ora keton mburi kowe lan aku pancene ado bedone kaya langit karo bumi CGS Pro memang untuk Anda. Bukan maksud hati menolak cintamu nanging aku iki sadar diri mergo wong tuamu sing ora setuju kowe kegandengan